Bah, bah. Langsung muni. Penak men. Wah. Apae papeng iki meng arek kita ijone bemo apa sak duwene kono duwene terop ya ijo terop ngendi ngendi iki nek kepolan Kendal Kendal dadi arek iki aja sampe iki harus pandai-pandai di segala bidang pokoke papeng iki tukar tambah bal teropoe kudu wani ngono sing penting metu sing penting awak iki payu wong kuwi bemo ya dadi dhuwit pomo terop barang ngono ya pangga dari duit. Oh, yo, lan aku iki budal iki. Pangga budal. Yo. Saiki. Yo. Ora. Iki acarane papeng melawan bemo. Ya. Bemo pangga siap. Payu pi. Bemo ya. Bemo arek apa? Gender papeng, pangga. Indah Jaya, pabrik-pabrik gitu. Lah kulo mboten pesen. Badhe pokoke kulo ajen kulo erone terot nggih kenging lha entene napa bimo napa nggih. Oh, enten. Lah pamane, wae intine kulo niki ajen ngiderne pabrik kulo niki lho. Monggo-monggo pinarak, pinarak. Oh, nggih, nggih, nggih. Indah Jaya ya. Indah Jaya. Pabrik-pabrik. Nanti kulo napa niku Indah Jaya niku, tapi sing ngerti seneng jenengan. Oh. Undang lha niki. Oh niki. Nggih, lha niki lho. Niki. Tapi terus niki jenengan mutekne piyambak ngoten ta? Nggih, kan kula niki niki sing kula mbeta papeng niku kula iki driter-e pokoke papeng iki panggang kula driter-e pamon jenengan ora duit, nggih lho. Ijo karo terop nggih kenging. Ijo nika. Nika ledok nika. Nika nika. Nika. Oh, nggih. Ya, niku kan ledok nika. Nggih lho. Kula niku anu, mboten gagah napa jenenge memang damel napa jenenge buta papeng tapi kula mboten pesen mboten kada harto ora. Soal niki bos tanggon niki. Biar ngomong sing teng tang tangga tersohor niki. Mengke ijo terok nggih mboten napa-napa. Kula ngaten. Pomo saiki kena corona, kena lockdown. So entenan acara kula wayangan malih, terope kula anu nggih saged. Oh. Pamane sama kon duwe terop. Nggih. Terope apa terop lengkung apa terop sing uwong 12 meter. Nggih. Pamane kula mengkarke wayangan dalam betil. Nah, papinge lho ijol terop itu napa-napa. Nggih ya. Cuma enten biasane niku kula kan mboten tak ngurusi niku pun enten sing ngurusi piyambak. Sistem terop niku pun sing tukang las niku lek pesanan senang menerima las ya. Wo, ngoten. Kursi, ngoten. Siap. Iki pangga siap kok ijo las bareng nggih mboten napa-napa. Nggih ta? Nggih. Nggih. Sajange jenengan kok kandungan Beko ni pundi ya? Kuat. Ada iki niku. Wo. Nggih. Nggih, tapi kula tak ningali. Niku. Nggih. Jenengan iki niku. Nggih.
niki ta Pak, anu bimone adik panjenengan sing Pak Ustaz niku. Nggih, niki. Lho kok barang antik-antik kuat ah. Tapi Pak, panjenengan anu nopone Pak panjenengan mboten. Nek saged to? Nah, niki engke kula lek pamane ijol-ijolan kalih niki nggih saged. Napa paping niku? Paping niku kula ijol ning kalih niki saged. Tapi nggih sampean tanglete adike nggih. Nggih, tapi anu pokoknya hijau sembarang kurun ya. Pokoknya hijau sembarang kurun lho kalau ini. Bek lo jajal kuat lupa aneh jajal erah lo jajal aneh gak oh ngerti gitu lalu nih peh masa Allah ini beri pangkas siapa ya hijau bimu bareng bakal tak ladeni lho oh perkara ran duit-duit pokoknya duit barang lho ya gitu Pak, oke jangan sampai nih, mungkin nih ijol bimo nih ki, mungkin kali paping, kali paping ini masal. Ijol bimo ya. Ijol bimo yang buat apa-apa. Bimo. Nih kita paping ki. Siapa kan? Nih kan biasanya hari-hari nih kita mel selawatan di pasar ini gue. Siap nggak? Akad pon nih. Pangkatum. Oke. Pangkat mana tadi mati? Ijol bimo nih. Mungkin buat jadi si mau mending, buat jadi kuning, atau kayak buat jadi kuning lo bagus. Lek, ijol motor-motor nih kan sangat karyawan kuat aja ke motor masukin siap urun mawon urun mawon motor neng renir nih wah itu cabe nasi putih naik urun dijalan nasi putih wah sing motor antik antik motor antik oke buat motor-motor nih gue bangga atas arep nggih niki niki ngene iki lha ngene iki alah wis pangga niki mau napa mau antik antik mau ijo motor antik nggih siap nggih nah wah iki bola mepak Pak Em kowe iki bola mepak Pak Em iki wah iki sing saya kula usane sampean ngene iki Pak. Pavingnya asal tijoli. Dulu. Pas asal betul salon lo. Kalau ini mau setahun anggap aja pengpat barang wani. Lewat apa mending ini berapa butuh nih satu? Buat ah kalau yang tenar sih tidak blok mawon. Nah, tiga set nih. Siap, panggah, panggah oke. Okay. Pap, papingnya panggah hijau, hijau son panggah siap. Ini gila. Oh, gini. Bangga tak lade nih Pak. Nah, ini operator kok nih. Wo, ini operatore kenalan iki. Wo, niki operatore ada benek cara bahasa ne pian. Nggih. Sun system niki to? Nggih, niku wis karek ngilih niku. Oh. Niki ada benek bareng kok. Wah. Cara mbiyen niki aku nih, cara mbiyen lho ya. Iki kapan cilikane bapak kuwi lagune cupi-cupitan. Oh, niku lho. Iki eneng ada benek iki. Nah, tahun piro tahun 70-an siji bareng lagune cupi-cupitan iki. Heeh. Peh, berapa nggih wonten komplit? Wah, berapa jenang iki nopo jenenge dedi wonten kalih dedine jenang salah kaya ngene niki. Usahane Pak Sokep kaya ngene iki lho. Padahal dia wis dosen. Cuma kula mboten ngurusi, enten penting ngurusi piyambak. Wonten. Bukan sempat, bukan sempat. Pangkatnya podor bapak. Bapak iya dosen. BSDI iya dosen. BSDI bakul sembarang dengan ISO. Dosen kapan dados oleh persen. No gitu. Ini kaca lagi dosen tenana. Oh wes, kayak tidur nengi tiba. Kalau ijol barang gampang wes tidur nengi tiba. Tidur nengi tiba. Ini papingnya. Wow, ini sing paping. Iya nengi bang. Iya. Oh. Oke. Ini sing masang pin. Oh, masang. Bae iki masang pin. Oh, alah. Oke. Nah. Tak ceritanya teri paping neh. Teri paping terharuskan ngijoli salon son utawa terok. Tau bimo. Motor antik. Nek corona, nek corona ora enek sing mesen di diri-diri. Pokoke iki barange metu, Pak. Perkara ijo sembarange manut ae. Pokoke lah iki paping koyo candi Borobudur lho. Ah, jaya. Sedino dipasang sak desa iso anu 500 meter ya. Abang delok wayang aduh turu ning pabrik. Lho sampe. Loh, ngucak ngene. Loh, cak kene los opo kae? Awir niku. Lho sampean delok wayang ping pindho teng kulo nggih ping papat niku mbok delok terus. Terus, Mas. Lho, ramlak. Lawake sinten lawake? Hah? Percil.
Sing keri iki anu, percil. Percil. Nah, ngono lho, Mbak. Wis iki. Oh, sampean padahal ora tak kabar ya delok to, Mbak. Pokoke Eko teng pundi? Jak tahun kepedan. Heeh. Wah, tak mene ambane iki lho, Pak. Papinge kuwi nang 500 meter dhewe iki. Murah opo-opo ijol terop panggah siap. Ada men. Ngeten iki. Lah. Mungkin apa mene kira-kira niki orang nutut pamane niki nang 500 meter niki kurang. Kula niki luku niki kaya mboten apa-apa. Gelem ya anuku kuwi. Lukune sapa? Iki lho, lukune logo mule. Ya, nggih. Niki oke, nah ini lho. Lah. Ini vlogawane mulai. Kuwi cepet jelek. Disene tuh. Alah pangkah wani mawon niki. Luku bareng niki kula ijol niki mboten napa-napa niki. Lah niki pamane anu, mboten cekap pamane ngono. Lah iki kira iki kula gawane mulai niki nggih. Niki ijol luku bareng iki, Pak. Usahane Pak Sokepi jenengan to? Nggih, tapi bagian terop. Bagian terop. Nggih, lek isane niku wau. Berarti lek Pak Sokep poke ndak ngurusi poke dhewe dosen Mbak nggih. Nggih, fokus ngajar ya. Itu fokus ngajar, njaluk resik saka kampus e. Oh. Jadi ada job anyar ngoten ke kampus ngono nampung ngebel. Kon delok lokasi ngendi opo dipasang opo barang. Dadi niki sing ngatasi jenengan diaten Mbak nggih. Oh, mareke anu S3 lho. Anu ngajakne profesor nggih. Wong Pak anu Sokepe ngajakne profesor S3. Jadi dhuwur kula lho Mbah, kene S6 kok. SD kelas 6 lho. Iya. Wong kene kok bos aja. Berarti nika kula nggih saiki nggih dosen. Nggih. Mase dosen lek dados oleh dosen lek dados ngedolne apa ngono iki oleh persen lho Mbah. Masuk. Lah preng ngono to, Pak? Dosen lek dados oleh dosen lho, Pak. Pak Sokep lek calone anu ngajakne profesor niku mboten ora usah fokus ning ning rektor niku, Mbak, nggih. Ngajar. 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 Ngajar jenengan sing lakone usahane niki. Niku mungkin namung berjadwalne kula. Berarti mungkin lek ne kula iki pengen pesen anu gawe ngeten iki lho, Pak. Ya saged. Oh, panggah sakit ya? Panggah sakit mawon iki. Lho. Niki dhuure pinten, Mbak? Iki 6 meter. Gasal. Nah, Pak, berarti kula ngeten, Mbak. Mungkin lek kula niki paping niku ampreh pamane kula iki gamne ndak masalah ngoten, Mbak. Dhuure sak meter cukup, Bang. Wah, cetak. Wah. Nah, pamane kula ngene tadi sapa niki ana sing rada di Deni sakit. Ini sakit. Bentar ngoten ya sakit. Oh, mungkin kelas atasan ya, Pak. Nah, itu lho, Mbak. Wah. Siapa ini, Pak? Sing ndrepe mo, Pak Haji. Iya. Masalah iki. Gampang kok anu, kok tak petong pisan kok. Iya toh, tak petong pesan karo Pak Haji Soem, iya toh. Assalamualaikum. Salam. Salamane malah ngeten. Salamane ngene. Iki mang aku ngeten opo niki? Iki mang ngeterne paping gone Pak Soem kuwi mang. Barang dicuri karo Terop barang iki. Terus aku mesti ngomong karo Pak Haji Soem. Lek Pak Ustaz iki yo duwe bimo. Petungan mbok menawa oleh dipetong karo karepmu. Sampane bemone ning pangane nang kono jogrok. Tak gawane mule ae dul-dulan karo paping yo Pak Ustaz. Kayo. King pomo Ustaz. Ah, jadwal 100 yo dipending. Yo dipending. Prema Pak Ustaz. Yo nanti pending lho. Iki yo iso mumet karo Pak. Ya ora apa. Ya dilak. Santai, Pak. Ya. Aku mau tak delok terus sampean urung teko saiki sampean. Ya, iya lho. Ah, aku tak bareng kene, Mbak, ya. Oke. Tak bareng. Ya.
hari ini kok arek oleh demo iku karo Pak Ustaz iku. Ini Pak Ustaz tetek lagi. Ya. Wes, kok mulai kok. Nah. Kena di urip ya, Pak? Iki yo iso muni lho, Mbak. Muni lho. Cuk cara katane. Cuk iki arek anu Mbak, aku lek pomene wis dadi nang konku. Wah. Lah lah. Muni ngono to, Pak. Penak ngono, Pak. Saya tumpah no, Pak. Wes kena wes. Wes. Wes oke Pak Ustaz yo. Wes nek ngono ngene bae iki lek no tak gene yo. Mun ning kene yo ora patek ning kanggene iki arek tak ge ider paping lho, bare mburi ngono kan tak tumpuki ene paping nek 10 paping yo tak ider ning ngono tak ge kaya anu lho, kaya ejek lho, Pak. Wes, tapi aja didol iki mbaro. Kowe iki salah tak dol Pak arek tak ge ngejek paping. Ya wes, yo. Wah, wah. Langsung muni. Penak men. Wah. Mangga iso iku. Masuk. 2 hours later. Wah. Yeah.